Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawilujengan katentreman miwah kabagas warasa. Mugi tansah kajiwa kasarira dhateng panjenengan sedaya. Mugi Gusti ngedeni pepanggihan sedaya kanthi wontenipun keluarga Bapak Triono, Ibu Setiawati Sakaraga, punapa dene Bapak Suparno Sukan Garwa, pamagatang besan saking Karangmunggur Kaligaya. Gula cenginjang tukap siang, gula soyang-soyang saking kadang-kadang campur sari jumangkah. Ing wekdal menika marak sowan wonten keluarga kang Bapak Triono, Ibu Setiawati. Kane mangke mobil sarenjang atur tondo rasa wonten sedherepatan sedirangan tansah mawantu nyuwun ageng ing paksama. Kula sarenjang sing kadang-kadang jumangkah makarya nggih saking Trunajaya Audio Sound. Dateng ngantun Gini Salon miwah Ari Laras nderek mangai bagya keluarga ageng Bapak Triono, Ibu Setiawati Sakaraga. Kula sarenjang saking kadang-kadang jumangkah kadang-kadang dua tim marak sowan saking sisih kiwa mempun diajeng Tiara Hapsari Retno Dewi ngadeg ra
peranakan Bangkok. Mengkok. Iso padha enggar iki ngono. Angka kalih diajeng Nuryati. Udute mengko cah wedok dolanan rokok ya. Ye. Angka 3 diajeng Rista Anggraini. Ngate Kris. Wondro Kasan bintang tamu Agnes Monica. Jos delantak tu gaya. Ki bokonge asli apa ora? Ijin mekaten datang Sutri Satawis mereka datang saking noninggi Jumangkah Makaryo Bruna Jaya Besok Hari Laras dengan kini salam. Minangka Purwaka noninggi salam hangat kunjuk datang saat mojon sarimbit noninggi kandhe menika minangka pakurmatan sanipun kadang saking Jumangkah kunjuk nggih Mas Denny Kristanto, Mbak Kiki Wulandari. Salam hangat untuk mempelai berdua. Oh